karungkeh donga dhateng Allah nuwun diparingi slamet sangga sakjane tobane Allah taala niki sing paling penting wis donga sak waya-waya oleh sampean donga ten pundi mawon apa salat jamaah atau salat piyambak sampean donga merga wong sing gelem donga niku bakal disembatane punya wong sing gelem donga niku tengere wong sing disembatane dongane ngoten mulane awake karek njaluk tok mau dhateng Allah taala. Monggo bismillahirrahmanirrahim mangkan kita napa ning badan niku nyuwun kita paring selamat kabeh donya sampai akhirat niki mawon sing penting monggo oleh ngopeni keselamatane awake iki monggo sing saestu awake lan keluargane diopeni tenanan supaya selamat sangka saben pancabaya ben iki mangsa niki mangsa akeh balak niki akeh balak dadi awake dhewe kudu ngrekso aja sembrono datang berkorban dan tidak akan mencelakakan awak.